Sitere rada dunggahke sithik ya, kaya ngapa? Kalamun waros liramu seneng iki ya neng kene iki tak sogok keri tak sogok iya dan wis dadi sing seneng ki ora mung sing nonton dalange ya seneng sing gendher ya guyu iya kaya ngono keri iya kalih master di video Pak damel delok-delokan ajeng film. Ya ndelok lekmu ngegolke bokong sing tipis kuwi lho nduk. Wong lanang ki lek kok wene gerakan sing kasar ki ora seneng, sing disenengi lek gerakan sing tipis-tipis ngene iki. Mergo lek tipis kuwi durasine ki suwe ngono. Durasi napa niku Pak? Ya perjalanan hidup umpama wong mlaku ki rada adoh. Lah wong ki lek mlaku rada adoh umpama nganggo biaya sing rada larang, wong luwak lanang ki ya ikhlas ngono. Tak sogok. Cah musik kok semangat meni ndak sogok keri-keri. Ketuane yo Mas JB kok. Oh, mergo enek awakmu. Oh, makane. Aku ki malih seneng ora umpama nyambut gawe ki umpama batutan ki aku rumangsa seneng. Ngerti senengku ki sebab apa? Tekok. Napa, Pak? Kuwi Dik Kiki ngerombong kene iki aku melu seneng. Dadi sing biyen iki senengku 100% saiki senengku malih 2000%. Iya kok ndak enek sing anyar. Mergo enek sing anyar kok seneng sebabe apa Tekok? Napa, Pak?
bokonge iki beda karo bokonge sinden-sinden. Bedane napa, Pak? Dadak gedhi dik dawa bunder. Aduh. Jenengan dalang kok nggih memerhatikan bok. Lho, wong lanang ki apa ta sing digoleki nyambut gawe teko ring ke awan nggih bengi-bengi nggih awan iki ya mung bokong walikane. Mula wong lanang ki tak rasa-rasake kaya tuyul. Kok saged? Heeh. Dipakani, dimiki terus kena nyambut gawe duwite nggo aku ngono. Iya. Dia wong lanang iki kaya tuyul. Sana. Biar dekat. Dia kene beneneng sing semangat gila. Kamu lama ndak ketemu aku apa ndak kangen? Saurono to, Bek? Saurono bebek. Ndak kangen ta sama aku. Senggol sithik. Tenang. Mas, Wis. turu pom. Pertama-tamane ngono kuwi. Ya, kaya ngapa dibablaske? Kaya ra bisa ngoncak. Tak soga. Apa sing nonton ndak demen bene pokok pake demen aman. Ketingale sedaya warga mriki remen lho, Pak. Hah? Lek remen ya alhamdulillah. Nggih, nonton kalih mesam-mesam niku lak nggih remen to, Pak. Kok nyantek wong lanang karo egolan bokong tipis ora demen, kuwi wajib celuke Pak Purnomo. Berarti ndak normal. Biasane sing mboten remen niku suwi-suwi malih remen, Pak. Lah iya. Mas Bowo sing maune ra demen malih demen. Tersenyum-senyum kok. Bawa anggere WA Pake. Pake lek nembang aja ngantek tipis-tipis ditinggalke lho Pake, aku jan paling seneng. Menyemangati. Ya, menyemangati. Niki saking bodak puncu nggih. Rawuh, Pak. Mas Andoko. Stokrip. Wah, bodak puncu ya. Ki kadang saka bodak puncu matur sembah nuwun ngenipun kepareng ngrawuhi wonten ing Maja Karang Dranggu Mojokerto. Ha. Pak Tejo nggih rawuh, Pak. Pak Tejo. Wah, kuwi penggemarmu. Gendi lo Tejo iki. Ya, lanjut. Bariki bablas salam kerong. Tenang to. Aku ki niteni kok. Titikane sing ngendang ki anggere delo-delo dideke iki mesti seneng. Nggih. Kok njujrut ora ono andek-andekane. Kuwi jelas lek pengendange ora patek buta. Ning lek delo-delo mandek kuwi diarani presiden pengendang pengalaman ki ya ngono kuwi. Weh bareng dilo-dilo mandek kok saya suwe. Ya, kaya ngono. Ya. Olah sawah sapa ngendura Ya, salam kerong. Sejaketan seliramu
Karna sing sangka Surabaya. Ya. Bapak Samidi Kruti Galima Kawedusan Ploso Klaten Kediri. Ya. Salam karo Mas Doni Nanda Gus Muat ya Gus Fuad sing ana Korea. Ya. Bapak Haji Sunaji Kalimantan Selatan nyimak sangka Kalimantan. Ya. Juganda haretan sadeje Mas Widodo mrimbing reja tangan Tulung Agung grup SGI. Ya. Yuk. Kita goyang bareng-bareng Jongo tombong atur Sekar Gadung Indonesia. Oh Banode Alumni P3PD Malang nyimak saka grup alumni P3PD. Mas Doni Nanda satu rombongan rawuh wonten Mojo Karang Dranggu Mojokerto.
sing disuwun panjenengane Mbak Kiki, Mbak Luki karo Mbak Mita. Tembange apa? Tembange kembange ngati. Apa kuwi? Kembang ki puspita, ati ki nala. Dadi puspita nala. Oh, kembange ngati. Nek kembange ngati nganggone yoga-yoga ki mbuh aku ora ngerti kok. Sing dadi atine yoga-yoga sinden sing ndi aku ya ora ngerti kok. Iya. Kaya ngono. Yo ngadeg ana kaya ngapa genduk Kiki, genduk Mita karo anak wedok Luki penjual kentuki. Nah, iya. Wah, sambene iki rena-rena kok. Mula sing apik dadi pesinden iki ya ngono ki jagang ki penting, ora mung ngejipke le tanggapan, mongko tanggapan ki ya musiman, mengko lek diarani rame sawal ngantek sura ki kepara ya suk-sukan ora tau prei. Ning lek wis ngancik arepe poso ruah poso ki ya mung arang-arang. Mula ya wajib dodolan kentuki kaya Luki. Pak, Kentaki, Pak. Tulisane piye tulisane? Kentuki. Lah iya. Ngono Pak muni kentuki kok salahke. Kan namung tulisane. Tapi membacanya itu kan Kentaki. Sapa sing ngomong lek membaca harus Kentaki? Kula. Kowe wong Jawa apa wong luar negeri? Jawa. Jawa ya kentuki. Oh, berarti nggih kentuki niku nggih. Nggih. Sulis ya wis duwe gawean. Napa, Adol Pak? apa? Adol sempak saiki. Wah, jan wis anggere wis silahkan beli dan lihat aranjang kuning. Wah, sing dipromosake sempak. Sakniki buke nggih jualan to, Pak? Jualan obat. Pil kecetit, pil kecetit. Wis aja kok nutuke. Wisin-wisin ke wong tuwa. Yo, kaya ngapa pundutane Bapak Kusna diaturke, wis rasa ngrembug ibuke. Puspita nala. Kaya ngapa? Ya. Kita goyang bareng-bareng jo. Bapak Asmara Santo Medion. Kanca melek tiap malam Bapak Asmara Santo. Masa tep selalu. Wanudya ayu utama ngambar arum ing kusuma mulat lam-lam bronto agawe sensen ing nolo. Mas Adi Siswoyo Mojo Keras Kediri. Badan Kesupen Bapak Tato Utara Stadion Blitar. Penjual ayam goreng Sri Kandi. Tiada yang lebih indah
Glok Solo Jawa Tengah. Mas Juwadi Timbul Rembang Wilujeng Dalu. Yang apa Mbak Pipit karo Mas Gembos ngadeka ki pundutan sangka kadang ingkang mapan ana ing Maja Karang Ndelanggu Mojokerto uga sedulur sing saka Binangun Blitar sing saweg nobar utawa nonton bareng pundutane Jambuanas digarap sigera. Kari iki mengko Gembos kuat apa ora nandangi alase Pipit sing gedene kaya ngono kuwi. Mas, kuat ndak? Wong lanang ki ora kurang akal. Ngono? Iya no. Akalmu piye lek nandingi kaya aku ngene? Kaya awakmu ki upama kaya ngene gudi disawang ya. Ora iso kok ngarep ya kok mburi no. Iki apa? Maksude ki ora iso nyawang kok ngarep ya kok mburi ngono. Mengko disewang sawang ngarep mburi padha wae. Padha wae. Ngono. Iya. Ora iso kok ngarep ya kok mburi, ora iso kok mburi kok ngarep kok iringan. Ngono lho lek nyawang. Oh iya. Nyawang Pipit ki nyenengke kok. Inggih, Bos. Alhamdulillah, Bos. Panjenenganipun Bapak Suyadi niki mboten hajate namung enten kalih. Apa? Setunggal ngolokramaken putra, nomor kalih ulang tahun. Ulang tahun ini siapa? Ulang tahun tewel nih. Kuwi sesuk arep tak adahi sih. Nyapa? Tak blendrang sesuk. Sing kebangetan iki ya sulis karo Diah kuwi. Teng napa, Bos? Kok Jogja mengko pake pekaremane iki gudeg Jogja ono malah ditawani, "Pak, pripun? Bakpau pripun?" Aku lek bakpau semoh munek-munek aku nyawang bakpon ibumu aku wis emoh. Ha iya. Niku wau senes bakpo, Pak. Apa? Bakpia kathok. Apa jenenge? Oh, pathok tak kira Oh kathok. iya. Yuk, kayak apa? Jambuanas dados. Ayo, Hey! Mas. Selamat malam Blitar Binangun. Oh, Banade. Ya, Mas. Alang-alang ya, Mas. Dah, dah, dah. Hey! Mojokerto. Selamat malam. Asik. Pasukan Gondang Catok Rip. Bojomu tak silike, esuk-esuk tak baleke. Yo. Kelingan manis. Mas Ali Purnomo. Terus kelingan. Mas Adi Sempur. Nolan kasih sayang karep atiku lakon dadi bojone sayange wis duwe bojone aku wis nelongso rasane ngati biyen aku ra lakon melu duwe Yo yo yo. alas kulite ijo sing kakasuk dituju ada semut turung rondo ojo direpo Ngati ora bakal mati.
ojo direbut. Ayo Mbak. kasih sayang lakon dadi bojone. Wah, ketok le gayeng. Iya.